Dara bendara kula. Laeh. Begegeg ugeg mel sadulita. Laeh. Dara Janaka Kakang Semar. Kaya ngopo Kakang? Senadyan to mboten wonten gara-gara kula saged ngudang panjenengan Den menawi to paduka katon guayani susah menapa ingkang dipun susahaken menapa ingkang dados kuciwanipun manah paduka ndara kula Janaka laeh Kakang Semar rika lenggani kinapa wangsiting Jawata yen to ana ing Gunung Kutarunggu bakal kawedhar wahyuning keprabon kang aran Wahyu Makutara. Jagone padha kluruk. Mratandani yen ceritane menika tesih dawa Den. Pun sabar mawon. Paduka kadose badhe nggayuh Wahyu Makutara Rama. Nggih. Yen to panjenengan badhe nggayuh Wahyu Makutara Rama, monggo kula dherekaken wonten Gunung Kutarunggu. Paduka sing mlampah lair kula sing mlampah batin. Kula sing jalur langit panjenengan manteng pangestine kula tumuju dhateng Gusti Kang Akarya Jagat supados kasembadan paduka gayuh Wahyu Makutara Rama Den. Sayang tidak usah terakhir nata kan warisan tanah jaya dan prayitno sembarang ayo sembrono sumamburat wong wadeni ra guling ladalah ana satriya bagus warnane branyak mukane sapa kaya buta idumu muntrat-muntrat kekasih Raden Janaka ya Harjuna panengah Pandhawa ladalah aku badale kala Ranu kala Dahana kala Maruta lan kala Dahana Raden kowe iki pamecating nepsu papat kang ana ing kene. Ha inggih
karepmu kepiye nepsu kepapat mapak marang lakuku aduh Raden Janaka nuju beneran kula panggih paduka Raden Janaka kula badhe nyuwun ruwat sejati dhateng panengah Pandhawa Raden Paduka Raden Janaka buta kang cacah papat ora bisa panjenengan ingsun ngruwat yen Arjuna ngruwat ateges dadi dalang kono wah yen to kaya mangkono yen sliramu ora bisa ngruwat oh wah tak untal malang saut pedhot gulumu kowe pedetan yo kembang pedetan
gegek mel sadulita. Ndara kula Janaka sampun boten kuwagang nandingi nepsu patang perkawis. Menawi paduka dipun ladosi kanthi kanuragan kasantikan menika boten badhe tumawa nanging menawi paduka dipun tamani kalian panglebur paduka kanthi mantram suci patang perkara bayu hawa nepsu ingkang tumuju dhateng paduka badhe sirna sampurna datanpa lari den yen to kaya mangkono Kakang badhe bakal tak tamani panglebur mantram suci supaya bisa sampurna marang mulanira nepsu patang monggo kula dherek. Butulan denira bika Surya manjo madani jagat paripurna dalange carita mungkin bisa dadi tulada. Lepas lampir Raden Janaka nglampahi namakaken kasampuran mantram suci dhateng bayu patang perkara tegese hawa nafsu patang perkara kang niwun dipun ruwat kalian Raden Harjuna Kocap ora kaya ning Gunung Kutarunggu Sang Begawan Keswasidi hanampi rawuhipun Sang Raden Janaka. Son adang ning margasana As-sholatu khairum lawas den baleni jati narani tamanggungan dalam karyang Gana Raras Sang Wikudebya Begawan Keswasidi ing cipta wus uninga sapa sejatine satriya kang kawasa nampani kanugrahaning Bathara Luhung jroning penggalih meminta pitudung Sang Hyang Suksmana bisane pratitis denira milih warana kasarusawane satriya panengahing Pandhawa Risang Harjuna
lon-lonan dene ra lumaksana kabekan trip-trap sila dupi prapta wiwaraning trabaan mulya kawuwus kawula nuwun amit kaliman pasang tabi mugi tinebena ilating lepat tulak manu dumaweng towang-towang palemban kula pon Harjuna sowan mring Sang Wigudebya Raden padha kanthi karaharjan praptanira ing pertapan kene kawula nuwun inggih awit pangestu Sang Maharsi lampah kula mung ngebekti pangabekti kula kondhuk sandhaping paduka Sang Panembahan banget panarimo Raden Teja Sulaksana tejane kang anyar katon ing nguri ngendi pinangkanira ngendi kang sinedya tigas kawuryan sapa sinambating wewangi Raden kawula nuwun inggih saking Praja Ngamarta wijil kawula Sang Panembahan dene sedya kula hanyenandang tumurun ing wahyu kaprajan nenggih wahyu Makutha Rama ingkang sudyamastani kula Raden Harjuna Raden, apa ora kleru lakumu awit ing kene ora ana apa-apa ing papan sepi anane sarwa sepa adoh kramian lan ora ana sing sira gayuh kuwi ora ana ning kene. Duh Sang Ayogi nenggih Sang Panembahan. Osi ing manah kula ngebahaken suku ngrecetaken pacandra. Parikedah kula sowan dhumateng Sang Ayogi. Ewadene ngriki boten wonten wujuding wahyu kaprajan boten dados punapi awit mbok menawi pepestening jagat Harjuna boten kinaosa ngampil kamulyaning bawana Sang Panembahan. Harjuna mestine sira rumangsa masgul awit adoh sira saka negara Ngamarta prapta ing pertapan Kutha Runggu pinangga ing Begawan Keswasidi sarana ngambah marga kang luwih rungsit lan luwih ewuh parandene tibane papan datantuk karya. Duh Sang Ayogi Sang Panembahan menawi Arjuna tebih saking raos mekaten awit saking wiwitan kawula sampun garjita menawi wahyu kamulyan punika sanes wewenangan titah nanging wenanging Gusti kang akarya jagat ananging kawula kedah ngrembyah sarana lampah ingkang jubuh kaliyan osi ing manah ing cipta boten hanggeganta sagedipun kasembadan sayekti muhung hanggenyut dang mbok menawi saged kasinungan wahyu Makutha Rama pramila senadyan Arjuna boten saged hanampi rumaos tebih saking mesgul tanapi kuciwa kintening manah kula dereng jumbuh kalamun katraju lelabetinira Arjuna tumrap bebrayan agung Sang Panembahan Raden Arjuna senadyan sira wurung hanggayuh wahyuning kaprajan utawa wahyu Makutha Rama ana pepulih kang bakal sira tampa mara Raden iki tampana wujuding Marastra Kyai Wijaya Danu ya Kuntra Dwasa darbeke kakang kira ing awangga Prabu Karneng besok bisa dadi sarana guling yudanira ing Prang Baratayuda Jaya Binangun Anoman Senggana cantrik panjenengan ingsun kang ngaturi ana ing kene awit ana prangayuda saka negara Ngamarta, saka negara Kurawa, saka negara Ngastina kang tumuju ning Gunung Kutha Runggu, tumuju ing kene. Nanging dadi pasulayan kelawan Anoman. Pusaka Kuntadwasa utawa Kunta Wijaya Danu. Ditampani kelawan Anoman diulungake marang panjenengan ingsun mara tampan ana Raden Harjuna. Aduh, Sang Ayogi Yun diagung pangaksama nyodong deduka kula boten saged hanapi paring paduka Kyai Wijaya Danu kagunganipun Kakang Narpati Basukarna kajawi lintat saking cipta kula inggih ingkang wiwitan nembe nista Papa Duraka dene milik darbae ngasanes Arjuna
apa ora kleru aturira awit kanthi Wijaya Danusira bakal manggih jaya kawijayan ana ing Prang Baratayuda jaya binangun. Wangsuling Praja Ngastina dados pangajaping para Pandhawa namung kemawon boten sarana mekaten sang panemban. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara ya Arjuna nuninggih sang panemban. Yen to kaya mangkono bakal tak jateni tak wedharna anane Wahyu Makutha Rama utawa Wahyu Kaprajan kang kasebut Hastabrata. Mangunggung kanduhan rimang wayah purwa dalang iwas cerita mugi selamat lestari widodo. Raden Harjuna Wruhanana ananing Hastabrata sayekti 8 perkara kang tumuwuh sarana gumelaring jagat raya. Panjenengan ingsun bakal medharake Hastabrata kalamun dadi gegadingane seranging Hastabrata. Harjuna lamun bisa tumenem jroning budi wekasan kababering pakarti Hastabrata iku mau Raden kang kaping 1 kang arane Hambeking Surya sareh ing karsa derenging pangolah Naradaya-daya kasembadan kang sinedya perbawane maweh uriping sagung dumadi samubarang kang kena soroting Sang Hyang Surya Naradaya-daya garing lakune ngarah-arah patraping ngirih-ngirih pamrih lamun sarwa sareh Nararekasa deni Rama Sesa ananging uga dadya sarana karaharjaning sagung tumuwuh kuwi kang hambek 1 kang sajroning Hastabrata kang angka 2 hambeking Candra amadhangi madyaning pepeteng sunarihaning semake lakune bisa amet prana sumeng netya alusing budi anawuraken raras rum sumrambah marang saesining bawana Raden nuninggih panemban kang katelu hambeking Kartika dadya pepasrening antariksa madyaning ratri lakune dadya panengraning mangsa kala patrape santosa pengkuh nora kangguh puguh ing karsa pitaya tanpa samudana wekasan dadya pandam keblating sagung dumadi kaping 4 hambek hima anindake dana wesiasat adil tumuruning riris kang akarya subur ngrembakaning tanem tuwuh Raden kang kaping 5 hambeking Maruta sumrambah nyrambahi sagung gumelar lakune titik kang paniti priksa patrape hangawrus kabeh kahanan ala becik kabeh winenengake ing Maruta kang kaping 6 Raden hambeking Agni pakartine bisa hambrasta sagung dur angkara nora mawas anak kadang pawong mitra anane nguhung trusing hukum utawa pengadilaning hukum kang kaping 7 hambeking Samudra jembar momot nyang kamot ala becik kabeh kamot ing samudra parandene ora ana kang anebet
saisen-isen maneka warna sayekti dadya pikukuh hamimbui sentosaning jagat raya, Raden. Kaping 8 kang pungkasan Hastabrata hambeking Bantala Lila Legawa Indriya mulus kegawang hambeking para wadul danane hanggeg ganjar menyang kawula kang labuh miyang hanggula wentah. Mangkono babaring Hastabrata Raden Harjuna yen ta wis kababar anane Hastabrata utawa perkara wolung kang tak andharake sira bakal kanampi kacumandhaan Wahyu Mahkutha Rama utawa Wahyu Keprabon Raden Adoh. Arjuna tampanana bakal peluingku ulungna marang Sang Narpati Basukarna tak titipke marang sira ulungna marang Raden Basukarna ya Narpati Basukarna pusakaning Kuntadruwasa Raden Janaka lho nggih sang panemban sang ayogi ngestakaken. Petruk. Apa mau? Gong Bagong. Apa Kang? Kula wangsul. Lah saya esuk saya rame apa lagu-lagu ya Kang? Jangkrik ane. Kowe aja. Edarane iki wis mudhun saka pertapan Kutha Runggu nggih, Mo. Sing menerus kolek. Kowe ora sanembang. Wis meneng cep ora sanembang. Wis ra sanembang. Opo Dik kok niki darane iki lagi antuk Wahyu Mahkutha Rama ngono lho, Mo. Lah iya. Wis sore ah. Mula kudu dislameti nanggap campur sari. Yo sepot wis. Awas ae ora kudu yo. Wis kok agite. Karo ngenteni setor susu Petruk. Pripun Den nampi Wahyu Mahkutha Rama. Ya Petruk, pancen kaya mangkono. Jan, aku seneng banget Jan. Oh, wis ngene iki wejian tenan. Wes tenan ngene iki aku bungai tenan.
Ndara Arjuna sampun nampi Wahyu Mahkutha Rama. Lah niku napa? Iki pusakane Kakang Narpati Ngawangga Kakang Basukar. Pundi pusakane pundi? Iki Petruk Lah iki gawa nang comboran payu larang iki. Mbok anggap rombengan Petruk. Nah iki lho mau. Nah. Oh niki ajeng diparingaken Narpati Ngawangga. Ya Petruk pancen kaya manapun kula dherekaken. Monggo kula dherekaken ten Narpati Ngawangga. Nganggo tembang mboten den ora Petruk tak panah dasmu. Mencorong kaya rembulan. Yayi Janaka nggih Kakang Narpati. Weh lah dalah. Wis bangkit ana ing kene. Mo. Weh, Jan. Weh, ketemu kembarane. Oh. Weh, Jan. Sesuk minggu Den nggih. Kapok. Kakang Narpati badhe ngaturaken pusaka Kuntawijaya Danu. Yayi. Banjur Kuntawijaya Danu mbok regem ana kene. Lho nggih Kakang Narpati badhe kula ulungaken. Aduh, tak aku kekadanganku. Yayi Janaka. Aku nyuwun pamit ketemu ning Prang Baratayuda Jaya Binangun Yayi.
Wah, ana buta ireng. Buta ireng jaluk dingklik nang dhuwur panggung sapa iki? Ana sapa ya? Raden Werkudara ya panenggak Pandhawa panglebur gong. Wah, ladalah. Raden aku jaluk pangruwatmu. Yen ngruwat kudu petang jam iki. Kula nyuwun ruwat Raden minangka kasampurnaning urip kula. Wah, ora tabrak kebo kira dadi ilang nyawamu kowe. Dadi apa? Ndara kula Janaka kaliyan Werkudara sampun mandhap Wahyu Mahkutarama mugi nyumambrahi barokah dhateng wonten dusun Jurang Reja mriki wonten Jurang Buntu ngriki Den sedaya sakpungkuripun bibaran
ringgitan pura kanthi lampan Wahyu Mahkutha Rama tinebena balak Sengkala Sukertama mula sakit cinaketaken turah sandang turah pangan luwih sandang luwih pangan sak linten lan sak dalune kuat iman Bagas kewarasan den mugi hanya nyrambai dateng sedaya warga wonten mriki kanthi jaya santi jaya jaya wijayanti marih Basuki Rahayu Widodо sak langgeng-langgengnya Dara Janaka. Cekapira dalang kandha buwana nggih ngrumpaka gelaripun ringgit pura kanthi lampan Wahyu Mahkutha Rama. Kok wontena gempaling pagerbata pinunggel kang nembih to mapan boten kaki dayang nini dayang kang bau reksa wonten dusun Jurang Rejo ngriki kang saking ngetan Bali ngetan ingkang saking kulon Bali wangulon kang saking kidul Bali wangidul kang saking ler Bali wangaler ingkang wonten Bali Gedhe Tera Pagung ing sampeyan teliti ingkang lumpuh sampeyan gendong ingkang sakit jenengan waluyaken ringgit ingkang pejandran gesangaken mugi-mugi sedaya lempat ingkang wonten mriki katebihna boten ganggu gawe wonten dusun Jurang Rejo Ki Dalang Kandha Buwana minangka purnaning pangringgit tinancepan kayon murih Rahayu Widodо slaminya